Muring sengseme sasama samane manungsa sami. Ung wong ing griya mangu mangu manukung kandhuwan rimang. Mangke Koko Prabu menawi sampun lenggah sato lenggah prayoga prayoga dodol ingkang ngrai nuwun pateng rapat Kanjeng Koko Prabu. Saestunipun wonten wigatos punapa dene paduka srawuh wonten negaring Dwarawati Kanjeng Koko Prabu. Kolome mung mawa kalamatan juning alam kanyuwun saknyatane iku kanyatan kaki sa tine tan emo ya tetang bisa omor yo dene prapan kang ngroko ing Mandura sekantu harjanipun Dwarawati dene kaping ping yayi. Kang ngroko blanda bakal hangatake alam oneng, alam iku tembung lawas, oneng ku kangen, ya onengku ya kapangku katresnanku tumandha. Marang kadangku anem ing Dwarawati kene ya Prabu Kresna. Inggih matur dening panuwun kapang katresnan saking Patu Koko Prabu. Yo kaping triganing perlu yayi. Udakara winatara wis ana sacandra ketunge kalenggan iki ingkang ngroko ing Mandura. Ana ing sanggar pamucan manunggu puja semedi meminta nugrahaning Gusti Akarya Cakan. Pancen tabuh ratri ing Raka Mandura. Yen tak arani ngipi, yen tak arani nyupena kok kaya wangsit, yen tak arani wangsit kok kaya ngipi. Sebab impenipun Kakang kaya cetha-cetha kaya tenan-tenana. Ing kono Yayi, sangka pasupenan ingkang Raka Mandura yen to negara Indrawati kene ketaman pepeteng, ketaman pepeteng. Jroning peteng swasa negara Ndrawati kene ana banjur bandang kang gedhe. Dene banjur bandang iku mau kaya bisa anggoncang-goncangno kursi palenggane kadangku anom Yayi Prabu Kresna Indrawati. Uldi emeng jroning penggalih ingkang Raka Mandura kagiat rasane ing Raka Mandura nyumurupi adhiku lanang Indrawati iki nemu apa ana apa. Kula ing kono sigra grayah-grayah ing Raka Mandura tata-tata nitih Kyai Puspadanta ndak gelak lakune Kyai Puspadanta banter lakune gajahipun Kakang kaya tan ngambah bantala saka balik playune si gajah. Upama ana saswe ing busana kang Raka Sajengkang ora tak gawe sabab, ora tak gawe sabab. Ya suka anggone kang Raka Mandura enggalo enggalo tumuju marang ladang negara Ndrawati rangsane kadangku anom ing Ndrawati kene. Mula Yayi ados negara ing Mandura teko ana negara Ndrawati kene beteke ya mung bakal njaluk uning marang Kyai Kresna. Sejatine pangimpen ingkang Raka Mandura iku mau makna jabarna Yayi. Pokok Prabu Yayi matur bing panuwun dene paduka rawuh wonten negari Indrawati caos uninga babagan pasupenan Padang Cingka Prabu. Ya ananging saking pamanggih ingkang rayi Indrawati babagan pasupenan ingkang paduka tampi ka Prabu. Ya piye Ki? Menika Sekar Jalmanendra. Lho, Sekar Jalmanendra inggih kembangi wong turu. Inggih Koko Prabu. Menawi mangke paduka badhe ngagungaken budayanaken ngripta pangimpen badhe paduka agungaken ing mangke tundhonipun wekasanipun badhe kugung ketanggung kepama ora sida mburu uceng kelangan delek Kanjeng Prabu. Wae lah kalah. Sanane wong yo luhung petah sapa kurang kuling eling asa lajak mika yen wacana kudu manis. Mure sengseme sasomo mure sengseme sasomo samane manungsa sami. Ung wong ing griya mangu mangu manukung kandhuwan rimang. Wong